Dandan ning ganteng. Halo Genyer. Genjerku, montok-montok. Dino kayak gini kan yo seneng aku nih. Karena bakal tak tinggal meneh kowe. Yo nesu. Ngono wae nesu. Untuk pupuk meneh kene iki. Lumayan nih. Siapa tahu panen terus oleh motor. Haji umroh montok. Dandan opo lho ini? Kamu cewek dandani sik, dandani opo? Ora bingung. Stepe wis kenceng ya. Kuat iki. Kayak peso nyuwek peno piye maksudnya? Bane ora kok. Ya akeh yo, Jan. Balapan wis kuat jane iki. Kak Helmi ngopo yo? Parani lah. Hei. Ngopo kowe, Hel? Ya ngopi lah, ngopo meneh? Wong kok ngopi. Ya apa? Kopimu. Matamu iki delokne lho, opo? Wis ngopo aku iki? Ngopi, colek ngobeng matamu. Wala-wala. Tau. Ngono kuwi terusan. Ae dandani barang dol wae lah. Cewek aku piye rek dol? Bosok ngene kok. Nyeki lho iki aku yo sing ngene. Wih, gol. ganteng aku yo, Hel. Pecak iki yo. Kuwi ngopo bangun barang? Jenenge canom ki lho, nguri-nguri kabudayaan Jawi. Mentai yo. Nek ora dhewe sapa meneh, nek ora saiki kapan meneh. Wis sak karepmu. Bener to? Ah, wis ki yo ganteng ngene iki gua kaya anak wayang. Waca wae to lah wis kocone bu. Wis ayo lah, ngendi yuk. Di meneh gak aku yo cewekku lho. Gol, emang wis cewek apa? Ayo. Ora jane. Iki cewek lho, Gol. Wah, yo motor model kaya ngene ora gua gelem lah kowe cewekmu lah. Aku to, Gol. Wis awan. Panas yang piro iki? Matarine wis tau. Ngelih mau ngopi meneh. Bagi cit apa ya? Bagi cit lah. Oh, bagi cit lah. Balik meneh. Pacul, tungguin kan ya. Nih, tungguin Genjerku. Gue ngasih sono. Heeh. Kata beli shit madang ngopi. Aku mbak meneh. Kowe punya aku to, Gol. Wis tak buktekne lho, Gol, bisa ayu. Oke, tak tunggu omonganmu yo. Aku selalu menyebut namanya dalam doa ngono lho. Ili. Apa cak ganteng arep lewat. Ili cak ganteng rai kaya oli bekas. Iki raimu padha karo rangka golok. Berisik kowe. Kowe ora trimo nek aku ganteng. Yo ora lah. Iki aku
ngoto dhisik raimu lho, ngoto dhisik. Wala rai ganteng ngene iki lho. Lah kowe ngopo kowe? Guyu-guyu ora nrimani nek aku ganteng. Aku sekali karen beso wae lho. Alah. Iki mau motor diandan ora rampung-rampung. Wis iki motor tuku cilok ngono lho. Contongmu lho, iki yo larang lho tukune huhu. Alah, sak larang-larangnya sik larangan golok kuwi. Iki bersyukur lho, kaya ngene bersyukur. Urapane. Kok ngenyek Motor aku lho. dandan. Aku yo gak trimo deknek kok bae kaya kudang ngene, seneng aku. Iki motormu karo iki ku. Sik larangan iki ku. Takon ya dhewe. Blas. Alah. Wis kono lunga bae kowe ya. Gawe ribut wae nek kene. Iya, aku ya wis enek lho rai-raimu kodo. Bocah kok Aku arek mutang. Oke, ayo cuk. Oke. Halo. Sedul apa ke? Ora iki kok iki wow to. Lah kebol metu cewek iki. Piye lho? Tilanak paling. Oh, Foto Nah, wae goblok. Oh iya, ya cak nek dihapus aku. Besok ketemu nganu wae digujur wae lah. Banget ya. Aku wes lho. Ora rai koyo Ora diki men dasar. Kebul nek cewek yo piye ngono lho. piye motormu apa, Pak? Iki bensine kok tes ketes kok motor koyo ngene lho. Wis aku tak pamit lah ya. Nanti mbeh. Sampe ketemu bapak kerjain. Udah ora toh. Kan kalau bisa sih. Oh iya lagi gini. Mas. Ya. Salaman bebaran piye nek iki. Kan sudah menceng. Stepe oke. Nah, urip biasa kaya ngene iki. Enak apa-apa. Wis mumet-mumetin ndas. Nek wis ngopi yo pancen enteng tenan. Kaya ora masalah ya. Padahal yo dina yo masalah koy. Tapi ke iki kan label iki ya. Diapusi. Motor tidak. Oh, iki mampus bet amat. Woi, kita boiler. Rene weh. Rene. Iya, kowe Rene. Terus apa kowe? Kowe. Rene. Rene di-shit lo, ngopi-ngopi di-shit iki lho. Kowe iki angel-angel timen to. Males aku karo kowe lah. Lah ngopo? Aku karo kowe. Lah ngopo? Jeneng api diceluk. Lah. Ngono baperan iki. Lah tak cilik kowe. Terus ngopi di-shit lo. Wis sampe mae kowe. Wes tenang wae. Alah, kowe nawan-nawani padune aku dikon bayar. Ora tenang wae karo Mas Mas. Eleh. Tenang, tak gaweno. Wis nang gawe kono. Tunggu ngene. Tak pesen ge. Jur campur-campur apa-apa lah. Enak. Oh ya jelas. Aku seneng iki duwe kanca karo kowe saiki. Iya kowe seneng, aku ya enek deh kanca kaya kowe. Jan, Bola tak tuku duit. lah piye meneh kenalan duit. Alah yo kerja dadi wong iki. Ih, Ya wis lah, aku nang sawah dhisik. Tak ngerampung anu los gejer. kono lah, kono. Wis ya. Lah iki sing bayar sapa? Mau wis tak bayar, tenang bae sih. Alah. Iya lho. Mangan di. Pak kowe bayar, Nek. Oh iya. Oh, bocah. Kok aku
Jawab semen nek. Dek, utang dhisik, Dek. Oh, gacane. Wis warak wis madang garek testimoni motor ku iki tak dandani ya. Banter ya kayane iki. Ganti oli barang aku tak jual dhewe. Kalau li bacak kan yo apa rusuk. Wis yo kuadrat yo. Sekolah apa ini yo? Dorong sik lah. Kodot ayo le. Masuk ke dalane. Masake motor ka banter opo kae? Oh ninja menang iki. Yo alah lah kotaknya ceklek barang jan. Sok iki. Sik lah, gas yo.